Nuwun kula nuwun. Nuwun amit pasang kaliman tabib pinabet nungilo dumi tumawaing tawang-tawang. Tinebe nung tulak sarip cinaket ning pangapunten. Nugroho miwah sih wilasaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih. Mahardikeng kasring amardikan ngaturaken kasugengan. Katentreman kabegjan miwah kamulyan pepajaring Gusti ingkang Maha Tunggal. Mugi tansah sumandha ing jiwa raga kita waradin sagung dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Dumateng para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang sampun kono ing pamawas miwah lebeng pitutur inggih baraya agung trah ingkang satuan beger budi dharma. Dumateng para alim, para kiai, mandhapipun para santri ingkang tansah sinanding lan cinaket ing kitab suci wahyuning ilahi. Sing wedal menika tansah kita antu-antu menggah fatwah-fatwahipun. Dumateng para pangemban pangembating praja satriyaning negari ingkang pantes dados pandam-panduming kawula dasih kawasih. Dumateng para sarjana sujana sujananing budi ingkang pantes hanampi wahyuning kasutapan. Boten kesupen mliginipun kula wangsa penyanipun bapa. Penyanyipun Ibu Suyati sagotrah kula wangsa ingkang minulya. Sumrambah para kadang muda werda tumaruna kakung sumana putri ingkang kula tresnani. Wonten dalem sewu mboten ngirani ageng andhap asoring manah. Tumuli kita mboten kendhat tegesipun tansah manungku puja puji pujiastuti wonten sandhap sampean dalem ilahi robbi. Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat lan kanugrahan. Ingkang nikmat lan kanugrahan kula wau mboten saged kita itang menggah wilanganipun. Katitik kita tasih saged pinanggih makempal nyawiji kanthi kawontenan Bagas Paras Nirbaya nir ing sambikala. Selawat lan salam kunjuk dateng junjungan kita Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sagarwa putra sahabat mewah pendereipun jer kita tansah ngalap pitulungan benjang wonten ing dinten kiamat. Sangganing para rawuh kakung semana putri ingkang dhateng kinurmatan nyadong duka ingkang kathah sebab napa kula sampun kumawani ngadeg wonten ngarsa jengandika sami mboten kok ateges kula menika singwal saking angger paugraning tata krami amung kewala ramrat kemban dawuh saking penyanipun Bapa Ramlan sekalian garwa Ibu Rumiati kula ingkang kapitedan sinaraya hanamung kidha pinangka pambiwara. Pramila sakderengipun adicara tumapak langkung rumiyin kula badhe medharaken menggah urutan tamaning adicara pahargyan pawiwahan ageng dawuhipun Sirat Maja pinanganten sekalian Nimas Ayu Nurul Komariah SPD putra penyanyipun Bapa Ramlan sekalian garwa Ibu Rumiati ingkang mijil saking dusun Sriwedari RT Gangsal RW Kalih Kecamatan Jaken Kebawah Negari Pati Bumi Minatani kalian kaki bagus Baratu Rifki Asrori putra penyanyipun Bapa Suntari almarhum kalian garwa Ibu Suyati ingkang mijil saking tlatah Lasem Kebawah Negari Rembang Bangkit. Adicara kang sepisan pambuka kalajengaken adicara kanggo kalih nun nggih upacara adat panggihipun Sirat Maja pinanganten. Kalajengaken adicara candhakipun nun nggih adicara lung tinampi pisang ayu jambi ayu surah ayu sauburampen. Kalajengaken adicara sumenean ingkang insyaallah dipun lelibur saking paguyuban campur sari widya laras ingkang pun pangarsani pinanipun Bapa Widodo Aryan ingkang mijil saking Jakarta. Adicara kang pungkasan nggih penutup mekaten menggah
urut rantamaning adicara pahargyan pawiwahan ageng dhawuhipun Sirat Maja pinanganten sekalian ingkang sampun kasembadan palakrama kirang langkung tabuh wolu ing wedal nuswantara pirangan kinten mapan wonten pidalem panjenenganipun Bapak Ramlang sekalian garwa Ibu Rumiyati wonten ing dusun Sriwedari RT Gangsal RW Setunggal Kecamatan Jaken Kabupaten Pati. Sanggaring rawuh kakung sumana putri kang dadi hormatan semangga nun kita dherekaken adicara kang sepisan nun nggih pambuka. Monggo sami-sami sareng-sareng kita bikak kanthi wosan basmalah. Semangga. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mugi kanthi wosan basmalah satemah damel ageng regeng miwah gayeng adicara pahargyan pawiwahan ageng dhawuhipun Sirat Maja pinanganten sekalian mugi saestu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah lestari anggenipun bebrayan wiwit donya ngantos dumugi ing delahan wincang. Sanggaling para rawuh kagung sumana putri kang dhateng ngurmatan semangga nuwun kita dherekaken adicara candhaipun nenggih adicara upacara adat panggihipun Sirat Maja pinanganten sekalian ingkang dipun pratitisaken sanggaring rawuh kagung sumana putri kang dadi hormatan Sirat Maja pinanganten sekalian arsa ndherekaken upacara adat ingkang sampun sinengker wonten ing laladan Sriwedari Kecamatan Jaken kebawah negari Padi Bumi Winatan. Bismillahirrahmanirrahim. Singgah-singgah kala singgah. Tan suminggah durga kala suminggir. Sing asirah sing asuku, sing atan kasat mata. Sing atenggak sing awulu, sing abau kabeh padha sumingkira ing telenging jala widi. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat saking panguwasing Gusti kang purbing jagat. Naliko semono titeng jawata kang asipat jalu tanamping wanita. Amestuti lilo jaring para kina sarta angleluri laksita harja nulat edi endahing budaya luhung. Sirat Maja pinanten sarimbit sampun abenajeng tepuking pandulu catur netra linambaran rasa sesukresna. Catur wis ngarani papat netra mripat sakala nudaya pangaribawa kang tumanjem ing sanubari. Sasampunipun balangan gantal. Sirat Maja pinanganten sarimbit. Arsuan dereaken
upacara adat midak tigan. Ingkang dipun pratite saking Sanggar Hias Helena Widing, ingkang pun pangarsani Ibu Reni ingkang mijil saking tlatah Tulungagung Jawi Wetan. Surat pojo pinanten kagung ngamrepeki kanang atiko. Kanang atiko kapecak sanaliko pecah sanaliko meratil ake kalamun wiji kang dadi doyo-doyo surat pojo pinanten putri. Hanjeng kusamparani pun ingkang roko sarto amijii. Setitik botenen warget meratil ake kalamun. Garwo kang trisno bekti marang kakungipun. Nibas Ayu Nurul Komariah SPD putra penyanyi pun Bobo Ramlan sekalian garwa Ibu Rumiyati kalian kaki Bagus Baratu Rifki Asrori putra penyanyi pun Bobo Suntari Almarhum sekalian garwa Ibu Suyati ingkang mijil saking tlatah Lasem ke bawah negari Rembang Bangkit. Doyo-doyo sirat pojo pinantin kakung hananting ingkang garwo kebak ing rasa asih Sutrisno. Sanggaling pun rawuh kakung semawono putri ingkang dadi nurmaten. Kasuhun lurem sawetawis hangrantu laksitane ngadicara pahargyan pawiwahan. Katuran binara lelenggan ingkang sikejo kanthi mardikaning penggalih. Sasampunipun adicara widak tigan, kalajengaken adicara singep sindur. Sriatmaja pinanten saribet sidingeban sindur, ingkang warnyabang dalah putih. Ngemu pralambito warnyabang, Sriatmaja pinanten saribet, kuduwani marang bebener wondene warni putih Sriatmaja pinanten saribet kudu wedi marang kanistan dipun tuntun wonten ing margining kalersan sarta pinayungan ing budi rahayu Sriatmaja pinanten sarimbit sinigeban sindur sarta dipun tuntun kalian Rama dalah ibu wonten margining kaleresan sarta pinayungan budi rahayu duh daraing budaya kang wis kuntap saindenging rat pramudita lubering sih kadarman saking andika sedaya mugiya andayana dumateng Sriatmaja pinanten sarimbit kemah jumbuh kang ginayuh inawian saking pangosing Gusti kang maha hayu hayu ring ulah ahayu kalajengaken adicara bobot timbang Sriatmaja pinanten sarimbit katimbang kalian tiang sepuhipun senajan kang sawiji putra pribadi kang sawiji putra mantu nanging saking penyanyipun bapa dalah ibu sampun nganggep putranipun pribadi ateges saking penyanyipun bapa Ramlan so ibu Rumiyati boten ban cinde ban silatan boten ban cinde ban oyok boten beda-beda kalamun kang sawiji putra pribadi kang sawiji putra mantu kalajengaken katandur kalenggahaken wonten ing damparing kencana kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim Sriatmaja pinanten saribet
kang wis kasembadan dadi ratu sedalu dadi raja sedina. Sanggalipun rawuh kakung semana putri kang dadi hormatan. Katuran binara lenggan kang sekeco kanthi mardikan ing penggalih adicara upacara adat kerobongan kacandhek sawetawis. Menika badhe nerasaken adicara sanggening rawuh kagung sumanu putri kang dadi hormatan upacara adat kerobongan kacandhek sawetawis menika atur pasrah pisang ayu jambi ayu suruh ayu sauburampin wondene cundhakane ngatur duta saroyo utawi badal wakil saking pinjanipun Ibu Suyati kang mijil saking tlatah Lasem ke bawah negari Rembang Bangkit ingkang dipun sarirani penyanyipun Bapak Abdul Rahman Pramila kunjuk dumateng penyanyipun Bapak Abdul Rahman kasun jingkar saking Palenggahan nderekaken adicara atur patra sumangga. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah mayyadillah fala mudilalah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Hadirotal muhtarom, para alim, para kiai, para sepuh bini sepuh, khususipun dumateng sadaya para tamu undangan ingkang kapernah werda, kapernah muda, lan sagunging para lenggah ingkang dahat kinabekten. Sapindah ing riki kawula minangkani keluarga saking Bapak Suntari almarhum Ibu Suyati sak kula wangsa. Sapindah kanthi ngaturaken salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para lenggah para rawuh ingkang dhateng kinabekten sesarangan kita nampi rahmat taufik hidayah saking Allah Subhanahu wa taala kanthi kaparingan bagas waras kaparingan kawijengan kaparingan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala kita sami rombongan pinanganten kakung saking Lasem kanthi kaparingan selamat lujeng mboten manggih halangan satunggal punapa-punapa. Para rawuh, para lenggah ingkang dhateng kinabekten, kathah ngaturaken selawat sarta salam kunjuk dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tengga syafaatipun wonten ing benjang dinten jambel kiamah. Para rawuh, para lenggah ingkang dhateng kinabekten, kepareng kawula tumantaka ingkang kumawani miyak sagunging para lenggah para sepah ingkang dhateng kinabekten amung kawula sadhuga semengko pengawak bodro ingkang minangkani dapur taling atur dumateng Bapak Suntari almarhum Ibu Suyati sak kula wangsa saking Kabupaten Rembang. Sapindah ingkang kaping kalih kula ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak
kanthi rinengga ing kahormatan. Ingkang kaping 3 saksampunipun anak kula Rifqi dalah anak kula Nur Khomariyah sampun Nur Khomariyah nggih Nurul Nurul Khomariyah ingkang sampun abdi nikah kirang langkung jam 8 kanthi wilujeng mboten mangke halangan satunggal punapa-punapa kapan ngeridho saking Allah Subhanahu wa taala kanthi lancar. Ingkang kaping kalih antawis jam 9 kirang langkung sapunika anak kula pinangaten kekalih sampun kadhaupaken kanthi wilujeng mboten-mboten halangan punapa-punapa. Saterasipun kawula minangkani keluarga saking Rembang mboten sanes namung ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepinggan dumateng Bapa Ramlan sak kulawangsa kersa anampi punapa ingkang dipun asta saking Kabupaten Rembang. Awon lan senipun sedaya menika kula nyuwun kanthi sanget dumateng Bapa Ramlan sarta Ibu sak kulawangsa kanthi legawa ing jroning perdaya. Kaping 3 ugi kula masrahaken dumateng anak kula Rifqi ingkang sampun dados putra nipun Bapa Ramlan. Kula suwun kanthi sanget Bapa Ramlan ngagengaken kawicaksanan ingkang boten sanes awit putra tasih kaneman perlu sanget nyuwun pendidikan kanthi sanget nyuwun anggolo wentah sedaya kula aturaken dumateng Bapa Ramlan sehingga keluarga saking Rembang mboten sanes kanthi nyuwun agunging Syekh Wiloso dumateng Bapa Ramlan sak keluarga. Ingkang paling akhir sak sampunipun dedhaupan punika kula namung nitipaken dumateng anak kula Rifqi fa insyaallah sagita Bapa Ramlan sarta Ibu Rumiyati ngemong ingkang sak sae saenipun. Sehingga anak kula Rifqi jenengan niki wis kagungan tanggung jawab penuh kalih Mbak Nur Khomariyah Nurul Khomariyah. Tanggung jawab punika mboten enteng. Tanggung jawab punika berat selaku rumah tangga, nggih. Lan kula dongaaken sedaya anggenipun abdi nikah kula wau dadosaken keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin Allahumma amin. Paling akhir ingkang dados donga lan panjenengan sami mboten sanes sak sampunipun ing mangke dados keluarga nipun Bapa Ramlan enggal-enggal anak Kloriti lan Nur Khomariyah enggal dipun paringi duriyah ingkang soleh lan solihah. Amin Allahumma amin. Ingkang penting sangat kagem dumateng anak kula kalih monggo panjenengan bilih sampun diparingi duriyah dening Allah Subhanahu wa taala kerso panjenengan anggolo wenah ingkang sak sae-sae nipun. Sepindah dunganipun tiang sepuh dungo ingkang manganjali nggih menika dunganipun manten ke kalih jenengan niki wis dadi raja satu hari penuh nggih kala wau dipun aturaken dadi ratu sedalumu muput nggih sesuk wis ora dadi ratu neh nggih nggih. Para lenggah para rawuh ingkang kinabeten sehingga ing mangke anak kula kekalih bilih Allah Subhanahu wa taala enggal-enggal dipun paringi dzuriyah enggal-enggal dipun paringi turun ingkang sagita bekti dhateng tiyang sepuhipun kekalih bekti dhateng agami bekti dhateng negari sehingga ing mangke anak kula
Nur Komariah. Yeah. Nurul nggih. Nur Cahyo. Komariah Rembulan. Berarti anak kula wedok niki nek cara lakon Majapahit nggih niku sampeyan dadi Dewi Kusuma Wardani. Ayu nggih. Ayu napa mboten, Bu? Alhamdulillah. Pramila suwun pindah malih mugi benjang menawi panjenengan dipun paringi duriyah paringi jengen sing apik. Nggih, sing apik sebab asma niku kinarya japa. Nggih, asma kinarya japa. Milane nek jenengan pun diparingi putra lan putri dipun paringi asma ingkang sae. Asma kinarya japa. Nggih. Lajeng jenengan kula suwun anak kula kalih kula titipaken ing saah punika mugi panjenengan sageta ngreksa nggih ngreksa asma kinarya japa nggih lajeng jenengan kedah saged nyerteni asma kinarya japa kula wangsuli malih lajeng ingkang satrasipun ajining asma niku saking lati nggih dadi ajine asma saking lati ajine raga saking busana lha niki sampean mumpun aji nggih nggih sampean Bu nah pramila saderengipun kula lengser wonten ing pawiyatan agung punika sapindah malih kula nampi amanah saking besan nggih menika Ibu Suyati ing mangke kula suwun kanthi sanget dumateng Bapak Ramelan kersa anampi menapa ingkang dipun asta dumateng keluarga saking Lasem nggih namung kenang-kenangan nggih pramila sepindah malih kula nyuwun kanthi sanget Bapak Ramelan kula suwun napa menika wonten ngajeng kula perlu nampi nggih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Bapak Ramelan kula suwun kanthi sanget panjenengan bombong jroning penggalih nggih mirsani putra-putrine panjenengan nggih pramila mesti jenengan boten kuwawa matur nggih lajeng dongaken kemawon fa insyaallah putulan putrinipun panjenengan jadilah keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah amin Allahumma amin lajeng satrasipun kula amanah ingkang dipun paringaken dhateng kula sak menika kula lengseraken dumateng Bapak Ramelan kersa anampi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar rabbana atina fid dunya hasanah wa firum lakin ada benar walhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikula sebagai wali pengantin putri nggih niki kula gawanipun Ibu Suyati sampun kula tampi sedaya kula tampi monggo para kanca-kanca kula dipun pundhut mangke dipun joko wonten dalem cekap semanten akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sedaya sampun dipun regengaken kanthi sak saesanipun pramila sapindah malih ingkang paling akhir Bapak Ramelan nggih ing mangke sak sampunipun pawiwahan nggih keluarga saking Rembang lengser nyuwun pamit mugi panjenengan dongaaken wonten ing marga ngantos dumugi bale wismanipun kanthi kaparingan wilujeng boten mangke halangan satunggal punapa-punapa
Mugi saking kula pribadi bilih wonten kasaripun kula atur, kula nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis tetes gamblang wijang wijiling pangandika duto saroyo Sulih Sariro saking penyanyipun Ibu Suyati ingkang pun sariyani penyanyipun Bapak Abdul Rahman. Sanggyaning para rawuh kakung sumanten putri ingkang dadi kinurmatan semoga nuwun kita dereken adicara candhaipun nenggih adicara atur panampi. Wondene cundhakane ngatur duta saroyo utawi badal wakil saking penyanyipun Bapak Ramlan sekalian garwa Ibu Rumiyati ingkang pun sarirani penyanyipun Bapak Abdul Rosid Pramila kunjuk dumateng penyanyipun Bapak Abdul Rosid kasun jinggar saking Palenggan dereaken adicara atur panampi wedal sacakipun kula aturaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wama kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Qala Allah taala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika laayati liqaumin yatafakkarun. Al ayah amma ba'd. Duun kula duun para alim ulama, romo kiai ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyu ilahi ingkang dados panuntun kiblating panembah para kawula dasih. Para bapak ibu sepuh pinisepuh sagunging aji sepuh ingkang tansah hamastuti dhateng sedaya pepoyaning kautamen, boten kata lumpen dhumateng para pangemban pangembating projo nirunggaripun katur dumateng panjenipun Bapak Kepala Desa Dusun Desa Sriwedari soho sedaya abdi dalemipun aninjih Bapak perangkat dala ibu ingkang sampun samekta tuwin satata lenggah wonten ing dalipun panjenipun Bapak Ramlan dala ibu Rumiyati ingkang kawula dereaken. Para sanak kadang mitra pitepangan ingkang pantes sinudar sono kanthi lumintuning pudyastawa ingkang saking Gusti ingkang Maha Kawasa lan inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Welas sarta Maha Asih ingkang tansah mbabar ing pangaribawa parandene tundhanipun kanduk dumateng kula jalah panjenengan sami katitik wonten ing kalodhangan enjang siang mriku kula panjenengan sami tasih sinawung ing kabejan karaharjan saha kabagas warasan. Pramilya sadèrèngipun kawula matur minangkani dawuh pangandikanipun panjenipun Bapak Ramlan dalah Ibu Sumiyati Rumiyati keparenga langkung rumiyin semoga para lenggah kula dhereaken sami manungku puja puji syukur wonten ngersanipun Gusti kang murbeng dumadi kanthi wasan alhamdulillahi rabbil alamin. Para dene salwiring gati awet saking para madya saha wusana mugi tansah sinembadan kanthi lulus rarjo nir ing sambi kala. Salawat sarta salam kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad mugi tansah tinampi dening Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing bijanipun kula panjenengan sami tansah pikantuk sahabat dening Kanjeng Rasul kanthi sahabat ingkang ageng. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu sepuh pinisepuh sagunging perlenggah kanthi rinengga wewantuning pakurmatan ageng keparenga kula lumarap sowan wonten ngersa panjenengan sedaya nanijih badhe dereng kempel kamardikan penggalih panjenengan hanyandhek ing sedaya pangandikan
hanya rumus angin panjenengan sami lenggah wonten ing sasana wiwahan lan inggih wali-wali menapa awit saking ampratipun ngemban dawuh pangandikanipun panjenipun Bapak Ramlan Dala Ibu Rumiyanti ingkang kinen hamedaraken ingkang menapa dados kerentek penggalipun wonten ing kalodhangan menika Bapak Ramlan Dala Ibu Rumiyanti bebasan kejurukan Wikir Sari kebanjiran segoro madu rumaos bombong bebek hirawaning malah sehingga piyambe pun boten kuwowo matur wonten ngerso panjenengan sami halajeng panjenenganipun paring dawuh pangandikan dhumateng kula ingkang kinen hangaturaken menapa ingkang dados kerentekipun penggalih ingkang angka sepindah panjenenganipun Bapak Ramlan Dala Ibu Rumiyanti hangaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak wonten ing papan panggenan ingkang sampun kasmadya dening panjenenganipun Bapak Ramlan Dala Ibu Rumiyanti mirungganipun dumateng Ibu Suyati dalah keluarga ageng ingkang saking Lasem Kabupaten Rembang. Ini angka sak lajengipun saking panjenipun Bapak Ramlan Dala Ibu hanampi salam taklimipun panjenenganipun Ibu Rumiyanti gotrah keluarga kanthi wawasan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam taklim ingkang ongkos pindah kaaturaken kalawau sampun tinampi dening panjenipun Bapak Ramlan Dala Ibu gotrah keluarga kanthi kebak ing penggalih panjenenganipun Bapak ingkang dados duta sroyo talang basanipun panjenipun Ibu Sumiyati lan inggih panjenipun Bapak Abdurrahman kalawau hamasrahaken oleh-oleh utawi jambe sedah sosok ubo rampunipun saking panjenipun Bapak Ramlan hanampi kanthi asta kekalih mugia dados amal sedekah panjenengan sedaya. Dene salajengipun panjenipun Ibu Suyati ingkang lumantar panjenipun Bapak Rohman hamasraken risang pinaten kakung ingkang kala wau sampun kadhaup naninjih putra putri kinasihipun panjenipun Bapak Ramlan ingkang sesilih Diah Ayu Nurul Komariah SPD sampun kalampahan dhaup kalian putra kinasihipun panjenipun Ibu Suyati ingkang sesilih Barato Rifki Asrori gandeng kala wau kula tingali wonten ing gigiripun boten dereng wonten keris malah panjenipun jane nggawa bedil Pak gawa bedil kula pun duwe bedil dhewe gawa bedil simpen dulu nanti malam ditembakke nggih niku bedil khusus niki kula nyuwun dateng ibu nggih adat widono saking Pati menika boten ketan simbolis nyuwun panjenengan sami mirungganipun dhumateng Ibu Suyati ingkang kala wau kula sampun matur nyuwun riwang kalih mangke beto menika kangge simbolis sampun kawula siapaken wonten wingipun Bapak Abdurrahman kagem hamasrahaken pisang sanggan pamethuk ya sanggan panebusi risang pinangantan sarimbit ing mangke badhe dipun dawuhaken badhe dipun panggihaken kalian Ibu Juru Sembaga saking kula candhek semantar miyen adicara pasrah pisang sanggan kula suwun dhumateng Ibu Suyati hamasraken pisang sanggan. Pangapit ingkang saking panjenipun Bapak Ramlan semoga saking Bapak Ramlan kula suwun samekta mriki. Saking Ibu Ramlan monggo ingkang mriku. Ayo nunggu kono. Pun kula mulai nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alon-alon. Nunggu komando sing kula. Pisang sanggan lumerap mang
setya srana panggieng pangantian. Niki digolang-golongi riyen nggih kersanipun boten dong antuk. Rina kita tia lambangi kebak pituktor lu dengan rahayu yakti nampi kang samyo sesanggeman saking sang yuang haku. Lawe seta datya tondo tansah haminto singkang moho suci Gusti kang moho pisang sanggan ingkang saking panjenipun Ibu Suyati kaaturaken dening panjenipun ingkang Hamoko Gati nanihi panjenipun Bapak Suntari nanihi panjenipun Bapak Ramlan dalah Ibu Rumiyati ingkang mawi juru ampil nanihi panjenipun Bapak dalah Ibu sampun tinampi minangka dados srana dhawuhipun risang pinanten sarimbit bedak pisang sanggan nanihi gedang rojo ayu pisang ayu sampun tinampi dening ingkang Hamoko Gati nanjih panjenengan Bapak Ramlan dalah Ibu Rumiyati minangka pratondo dawuhipun saha panggihipun risang pinangeten sarimbit saking kawula sampun paripurna sumangga kula dhiraken soang-soang. Bagaten adat widiwidono ikang saking talatah pati simbolis secara simbolis panjenengan sampun masrahaken jambe sedah sosok ubur ampunipun sampun tinampi kanthi lega legawaning penggalipun panjenipun Bapak Ralem dalah Ibu. Ampun kuatos Bu. Bapak Ibu ingkang kula dhirikaken. Kula kemutan dumateng panjenipun Al-Maghfurullah Bopo Suntari panjenengan sedaya wonten ing kalodhangan menika sami dahar ngunjuk ingkang sekeca kawula kumawantun matur dumateng panjenengan sedaya sadèrèngipun kawula pungkasi nyuwun setunggal barokah waosan suratul Fatihah ingkang dipun aturaken mirungganipun khusus dumateng almarhum Bopo Suntari nanijih bopo kinasipun nak Mas Riki Asrori kersanipun wonten ing pangayomanipun Allah Ta'ala dipun paringi dahar kados panjenengan nderek nyengkuyung dongaken dhumateng risang pinanganten sarimbit pramila setunggal wawasan suratul Fatihah dipun aturaken dhumateng almarhum Bopo Suntari alaniatus sholihah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maturun sembah suwun dumateng panjenengan gandeng panjenengan sami ndongaaken dumateng Bapak Suntari almarhum. Mugi Bapak Suntari kersa bombong penggalipun wonten ing pangayomanipun Allah Subhanahu wa taala. Saking kawula ampun kuatos Bu menika dados putra tunggalipun Bapak Ramlan pun sak
penyuwunipun badhe dipun laksanakaken. Nyuwun menapa kekawan anggir boten nyuwun bedhil, soale bedhile pun gadah piyambak. Saking kula mekaten kang saged kula aturaken sak dereng so sak sampunipun kula nyuwun gumi sambut terpansami. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gamblang wijang wijiling pangandika duto saroyo cundakane ngatur utawi badal wakil saking pinanipun Bapa Ramelan sekalian garwa Ibu Rumiyati kang pun sarani pinanipun Bapa Abdul Rosid sangganing rawuh kakung semana putri kang dadi kinurmatan semoga nun kita dhiyaken adicara salajengipun lan inggih nerasaken upacara adat kerubungan katur panjenenganipun Ibu Pangadi Dusono kasun samekta ing gati sawi geng diri. Katur dumateng para rawuh sedaya ingkang dhateng kinurmatan semoga katuran angrahapi angresepi menapa ingkang sampun dipunaturaken saking menjadipun Bapa Ramelan sekalian garwa Ibu Rumiyati semoga katuran dedhaharan menapa unjukan sinambi anglajengaken laksitaning adicara pahargyan. Binarung swaraning pradonga muyang angin ana gandha arum angambar ngebaki jroning sasana pawiwahan. Nulya kawuryan ana tejan wong mawa prabawa kentar-kentar winor gandha wida tuh menika tejane. Sriatmaja pirangantin sarimbit. Ingkang binayang kari mijil saking Kepaswangi ingkang sampun minggah setinggil binaturata. Sanggane para rawuh kakung sumana putri kang dadi kinurmatan kalajengaken upacara adat adicara kacar kucur tampa kaya. Kacar kucur dudu sanak dudu sedulur wong liya dadi sedulur kacang kawak dene kawak wong liya dadi sanak. Bebasan sok glogok banyu gentong anggenipun aweh guna kaya. Ingkang raka Baratu Rifki Asrori kalian katresnanipun Mas Ayu Nurul Komariah SPD. Bebasan sok glogok banyu genong anggenipun aweh dina kaya. Setitik boten enten waregel pratil aki kalampun garwa kang kebak ing setitilan pangati-ati. Ewa sumanten boten mentolo lajeng dipun paringake dateng ingkang Rama kalian ingkang Ibu. Menika Rama lan Ibu menika kayanipun kakang Kang Mas Bagus Baratu Rifki Asrori. Monggo panjenengan tampi, monggo panjenengan simpen mbok bilih benjang saged kangge kebutuhaning keluarga. Sasampunipun adicara kacar kucur tampa kaya kalajengaken adicara dahar kembul utawi dahar walimah utawi dahar dedulangan sing kakung dulang putrine sing putri dulang kakung Nimas Ayu Nurul Komariah SPD kalian Kaki Bagus Baratu Rifki Asrori ingkang sampun kasembadan palakrama utawi japobul kirang langkung tabuh woluing wedal nuswantara perangan kilen mapan wonten pidalem yanipun Bapa Ramelan sekalian Ibu Rumiyati ingkang mapan wonten ing dusun Sriwedari Kecamatan Yaken kebawah negari Pati Bumi Minapani setunggal sendok kalih sendok ngantos mas sendok sendok anggenipun dedulangan kebak ing rasa asih sutresna. Sriatmaja pirangantin sarimbit
kang wis nyawiji ing tekad rasa milah karyane pinesti dados jatu kramanipun. Kanthi kairing swantenipun ketawang Ibu Pertiwi ingkang ambabar lampahipun Sirat Raja Pinangantin Sarimbit. Andhiraken upacara adat kerubungan ingkang sampun sinengker wonten ing lalat dan Sriwedari. Sasampunipun dar dudulangan Sirat Raja Pinangantin Sarimbit nunjuk tirta weningkang mijil saking endi pertolo. Ngemu pralampito kalamun sabarang kadulu kedah linambaran ati kang wening. Soho neping kalbu. Sangganing para rawuh kagung semana putri kang danet nurmaten semoga kita langsung kepuji. Mugia Sirat Raja Pinangantin Sarimbit temah jumbuh kang kinayuh. Hinawiyan saking panguwasing Gusti kang Maha Hayu. Hayu ring ulah hayu. Lestari anggenipun bebrayan ngantos kaken-kaken lan ineng-ineng. Saestu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wiwit donya ngantos dumugi ing delahan. Sasampunipun adicara ngunjuk tirta wening kang mijil saking kendi pertolo. Kalajengaken adicara mapak besan. Rawuhipun kadang besan ingkang mijil saking tlatah Kecamatan Lasem Kabupaten Rembang Bangkit. Penyanyipun Ibu Suyati. Saking milanipun Bapak Ramlan sekalian garwa Ibu Rumiati amung saged ngaturaken sugeng rawuhipun sugeng pinarak lelenggan ingkang sekeca kanthi mardikaning penggalih. Saestu saking penyanyipun Bapak Ramlan sekalian Ibu Rumiati ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami gawit kerawuhan panjenengan sedaya ingkang sampun kasdi hangresteni sari-sarining serat sedayan. Sasampunipun mapak besan minggah wonten ing sitinggil Dinaturata Sirat Raja Pinangantin Sarimbit nderekaken adicara tedhak sungkem utawi sungkeman. Sirat Raja Pinangantin Sarimbit jengkar saking palenggan lumarap suwani abian tur wonten pepadaning ingkang rama dalahipun. Sebab menapa saben-saben pendhak kala mungsu ingkang putra suwani abian tur wonten pepadaning ingkang rama dalahipun. Awit enget marang purwaning dumadi duk kalani linareken ing jagating sesrawungan. Enget marang romo kang muswawa ngukir jiwa lan ragane wiwit cilik nganti temekaning dewasa. Enget marang ibu kang muswawa dadya papaning yoga brata salebeting mawa candra dasar. Romo lan ibu ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti mugi tunjuk
lenyun tambahing pangestu mugi anggen kula bebrayan ing mangkitan sah manggiyana kabegjan karaharjan lan kamulyan rama lan ibu. Iya yongir, anakku bocah wong sakloro. Marang sira genduk Nurul Qomariyah. Duk kalaning secilik sira tak kekudang kalamun dewasamu bisa winengku satriya kang utama. Kang sembodo ngayomi jiwa lan ragamu wiwit donya nganti temekaning dalahan. Ing kalungguhan iki sepira to lega bungeng atiku dene kekudanganku kang nalika semana ngger jebul saiki wis dadi kasunyatan. Kang mangkono kanthi dak bebakali dak suwanake kemoraning Gusti kang murbing jagat. Muga nggonmu nempuh biat lelumbaning samudraning agung. Tundone tansah manggyana kembang cempaka mulya ya ngger. Ning kene wong tuwa ora bisa weh apa-apa ya mung jurung pandung aku wae tumrap marang jeneng sira wong sakloron. Bebasan konjeming bantol wadhanane sirap mojo pinanganten sarimbit. Sinartan sumembah ing jengku kanan miwah kiring. Wonten pepadhane ingkang rama dalah ibu. Wonten ingkang tumetes saking saslo selaning nitro lamun cinondro kadya mutioro rinonce. Ingkang dipun pratitisaken saking Sanggar Yas Helena Widing ingkang pun pangersani penyanyipun Ibu Reni ingkang mijil saking tlatah Tulungagung Jawi Wetan. Sanggaripun rawuh kagung sumawon putri kang dadi nurpaten mekaten menggah urut roncening upacara adat kerobongan jangkep ingkang sampun sinengker wonten ing laladan Sri Wedari Kecamatan Jaken kebawah negari Pati Bumi Minatani. Kados sampun purna upacara adat kerobongan kalajengaken adicara tedhak sungging utawi foto-foto pinilih kalian sirat bojo pinanten sekalian. Dumateng sanggihaning para tamu kagung sumana putri kang dadi kinurmatan kasuwun pinarak lelenggan ingkang sekeca angkrah habi menapa ingkang sampun dipunaturaken saking pilihanipun ingkang hamengku gati pilihanipun Bapa Ramlan sekalian garwa Ibu Rumiyati. Semoga kadang video laras mbok bilih badhe kersakaken cekson menika kangge atur lipur dumateng handika tamu sedaya ingkang minulya. Semoga kadang video laras. Wedal salcekapipun kula aturaken.
Thank you.